See
Sajak dijajaki
Dentak ya. Halaman cantik, aduh. Kali ini halaman cantik, nah, yo, ata cantik, tak cantik, tak cantik, tak.
Jeneng mana ya? Alamak acantik atik. Nah, sing mumbul sing dhuwur. Nah, alamak acantik tak jeneng cantik. Kopi lagi ramalan jeneng ramalan setel kabeh ngono iki. Sindene mukok-mukok. Disarkas ya, disarkas. Ata ajantin, ajantin, anak ajantin tak centil ajantin, tak